Nanging wae Nggih. senajan namung kono lamun toh sampeyan ngerasa duweni kekurangan entah iku materi atau napi apapun sing dan rasakan ning sampeyan aja nganti sungkan sampeyan terus terang ngobrol ngomong kelawan dirinya kula. Nggih Gusti, pokoke malam mon ana apa-apa gak pasti kulaku selalu ngomong. Apa maning sekian segala-gala wis kecukupan. Sing mau mangan sepisan kima bisa pindo ping telu. Masya Allah, moga-moga ya tekan masa terus apa sing dirasakan kula karo sampeyan sekian ya bisa gawe tenang, gawe tentrem, bukan gawe adem, ning kula katut sampeyan ya Pak ya. Nggih leres Gusti Kapungwati. Apa kan Pak? Maune ora moni wayang ngomong. Pripun niki Nek? Panitia punten
Aman Bapak Panitia. Pripun? Lanjut. Tanggung jawab ya Bapak Panitia. Karanten rombongan kula mangrikiku diundang koten. Gemeter kula mah. Sampean gemeter, Wak. Nggih. Kula gak pengen gemeter, Wak. Wak, Nggih. sampean bahagia. Kula ya melu bahagia. Sampean seneng. Kula sing dadi majikan ya melu seneng. Tapi ya ning lebagian, Wak. Pripun? Kebumbung anak kesempatan kula karo sampean lunga-lunga nikmati pemandangan ning sekitaran Keraton Pakungwati. Nggih. Kene sembari ngormati Nggih, segenap panitia kabeh bae. Sing wis direpotaken sing ejuk sampai tekang wayamene. bener ngormati kanggo mama kunci mimi kunci Mimi kunci. mama kuwu mimi kuwu kan saperangkat desa lo bener blok Karang Suwung. Lemadu. Dihormati maning kanggo Sinten ya? sing wis niliki kula sedulur lo bener Heeh. Yayu Isa sareng Ayah Jo sing duwe karyawan Nur Cahya matur kesuwun sanget sing sehat-sehat Yayu Kian ana titipan wa tambal Sing ya saking Yayu Isa sareng Ayah Jo sedulur dewek sing paling eman sareng Mas Andi Kanji Jepange Keding sing ananing Jepang ora kelalen kanggo ngormati Kang Kaji Iqbal minangka sing duwe Nur Cahya Agung